Untuk penggemar Prasetyo CS Campur Sari yang berada di Australia, ada Mbak Uut asli dari Manyaran. Kami spesialkan untuk Mbak Uut lagunya Kelangan bersama artis Campur Sarinya Indonesia, biasa bernyanyi bersama CJDW Campur Sari. Mami Prasetyo aja dilus-lus wae. Asun karepno bisa ambiri kok selawase omong kanggo riko, tapi kelenti maneh ceritane wis beda. Saiki riko wis sing ana digawa Mbok Rondo sakno Mas Ahmad, Mas Santoso utut-utut dhisik entuk sak slok gek joget melih ya. Asun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko, tapi kelenti maneh ceritane wis beda. Saiki riko wis sing ana digawa wong liya. Sakno Bekasi bergoyang bro, bersama rombongan dari Mas Ahmad, Mas Santoso dan keluarga besar dari Bekasi. Pasukan DJ-nya Indonesia bersama Prasetyo CS Campur Sari, Narendra Production. Kelangan isone iki wis kelangan ombak angsun leman-leman lara rasane ati lara udangan digawa wong liya. Lilo soncoto lagano Maria apa suratso. Goyang tipis-tipis bro. Asoy Campur Sari Indonesia, Bekasi bergoyang untuk kita semuanya. Bos Ahmad, Bos Santoso dan keluarga besar dari Bekasi, kita goyang lagi.